Sadurunge diwiwiti kanggo sampean sing ora iso basa Jawa, monggo diaktifno dhisik subtitle sing ana ning YouTube. Carane kanthi mencet tulisan Sisi. Wong Jawa lan Sunda kuwi kondang minangka rong etnis paling gedhe Indonesia. Jawa nomor 1 lan Sunda nomor 2. Ing survei kependudukan Badan Pusat Statistik tahun 2010, populasi wong Jawa kuwi ana udakara 95,2 yuta jiwa. Dene wong Sunda cacahe 36,7 yuta jiwa. Kekarone padha-padha urip ning pulo sing padha, yaiku Pulo Jawa. Nanging kenapa basane kok iso beda? Kenapa basa Jawa lan basa Sunda iso beda? Lan sejatine Jawa karo Sunda kuwi luwih tuwa sapa? Iki babagan sing wigati kanggo diwedhar. Mulaiku monggo disemak video iki nganti pol ben sampean ora gampang salah tampa. Jawa jaman biyen banget. Sadurunge mbahe sampean lan mbahku lair, Pulo Jawa, Sumatera lan Kalimantan kuwi nate dadi siji, isih gandeng, dempet, lan isih rupa benua sing diarani Sundaland utawa Sundalandia. Lan ing sisih wetane Sundalandia kuwi akeh jejer-jejer pulo liyane sing diarani Sunda Kecil. Iki aku ora ngarang, nek ora percaya ya riseten dhewe. Miturut Guru Besar Emeritus Geologi ITB Profesor Dr. Kusuma Dinata, istilah Sunda ing ilmu bumi kuwi ora ana gegandengan karo jeneng etnis utawa istilah politik. Malah istilah Sunda ing kebumian iki wis dikenal kanthi internasional. Istilah Sunda Besar lan Sunda Kecil uga isih dienggo ing pustaka geologi geografi nganti saiki. Anane Sunda Besar lan Sunda Kecil kuwi ana ing udakara 110.000 nganti 12.000 taun kepungkur. Pulo-pulo kuwi mau ana ing antarane rong lempeng. Lempeng lor jenenge Eurasia, dene sing sisih kidul melu lempeng Indo-Australia. Tlatah sing tak terangno iki saiki nek melok teritorial negara akeh mlebu ing wilayah Indonesia, saliyane Malaysia, Singapura, Thailand, Brunei, Filipina lan Papua Nugini. Timur-timur uga ya. Lan kanggo informasi wae, rong lempeng geologis iki sak wayah-wayah isih sering tabrakan. Mula ya aja kaget nalika mbiyen nganti saiki, tlatah sing tak sebutake kuwi mau isih sering ana lindu. Lindu sing paling gedhe pernah kedadean yaiku ing taun 11.600 tahun kepungkur, yaiku ing jaman Drias Nom. Kedadean tabrakan lempeng iki, lempeng Eurasia lan Indo-Australia iki ndadekno lindu lan tsunami sing gedhe. Ing zaman kuwi ancen es sak donya iki wiwit cair, lan iki ndadekno benua Sundalandia ngalami pangowan wujud. Akeh tlatah sing maune daratan dadi laut merga kelep. Sawise banjir lan lindu wis lileh, awit katon mecungul bentuk-bentuk pulo sing kaya awake dhewe kenal saiki. Sumatera, Jawa, Kalimantan, Bali, Nusa Tenggara, Sulawesi, Maluku lan Papua. Tlatah sing karo wong-wong saiki diarani Nusantara utawa Indonesia. Wong-wong sing slamet saka tsunami utawa oleh sampeyan arani kaume Nabi Nuh sing slamet merga melu numpak kapal kuwi mulai pencar. Awit pencar lan golek panggonan sing layak kanggo miwiti urip sing luwih apik. Kalebu menyang pulo-pulo ing Nuswantara sing tanahe subur lan hasil laute akeh dibandingno tlatah liyane. Proses migrasi iki mbutuhake wektu kang dawa lan wong-wong ing kono ngalami adaptasi werna kulit lan bentuk fisik. Kedadian iki kecathet ing pirang-pirang teori migrasi karo peneliti sing asmane Wilhelm Solheim, antropolog saka Amerika. Wong-wong sing manggon ing kono ki mau diarani Nusantao. Nusa kuwi pulo, Tao kuwi wong. Wong-wong kuwi mau manggon ing peperang tlatah lan pulo. Ana sing manggon ing Sumatera, ana sing manggon ing Jawa, Kalimantan, Bali, Maluku, Papua lan liya-liyane. Kotak-kotak negara lan provinsi nalika kuwi ya durung ana. Merga manggon ing tlatah sing beda, mula kesepakatan lan adat ing saben-saben tlatah uga beda, kalebu soal basa. Saya adoh tlatahé mula bebedan basa uga saya adoh. Contone sing manggon ning Aceh karo sing manggon ning Papua, ke basane ya saya adoh dibandingno misale Jawa karo Bali.
Nah, basa sing dienggo wong Nusantara ing Indonesia iki maune padha lan isih duwe kemiripan sing akeh. Ora mung Indonesia tok ning uga Cempo, Vietnam lan Kamboja. Basane mirip. Rumpun basa iki dikenal aran basa Austronesia. Dadi tak tegesi maneh, basa kuwi sejatine soal kesepakatan lan pakulinan. Saya kerep kumpul, mula basane ya padha. Saya jarang srawung, saya adoh lan saya kepisah jarak. Komunitas siji lan liyane variasi penyebutane ya iso dadi saya beda. Kayata basa Jawa ing saben kabupaten ing Pulo Jawa wae mesti duwe ciri khas dhewe-dhewe. Iki pernah tak bahas ning video liyane. Monggo dibersani mengko sawise video iki. Nanging bebedan basa kuwi nembe katon ing abad sawise Masehi. Merga cacahe wong sing manggon ning kene kuwi dhisik durung akeh. Lan sawise Masehi kelompok-kelompok mulai mecungul dadi akeh. Padha manak lan duwe keturunan kelompok dhewe-dhewe. Lah biyen sadurunge komunitas kuwi durung akeh, basane ya padha. Lah nek Jawa lan Bugis ngono memper nek basane beda, wong pulone beda. Nanging Jawa lan Sunda kuwi kan pulone padha. Lah kok iso beda? Banjur kapan awet dadi beda? Monggo semak terus. Ibaratnya aku lan sampeyan kuwi basane saiki padha. Lah terus aku lan sampeyan pisah suwe. Blas ra tau ketemu merga golek pangan dhewe-dhewe nganti duwe anak putu. Aku manggon ning pesisir, sampeyan manggon ning gunung. Nah, nganti atusan taun nalika keturunanku ketemu karo keturunane sampeyan, mestine kesepakatan kanggo ngarani barang, sifat utawa kedadian ya mestine dadi owah, ora padha maneh. Kira-kira kuwi sing kedadian antarane wong Jawa karo wong Sunda. Wong Jawa akeh lunga ning pesisir, seneng srawung lan merantau. Dene wong Sunda manggon ing gunung-gunung Jawa Barat sing subur, seneng urip adem ayem lan urip saanane saka hasil bumi sing gemah ripah loh jinawi. Wong Jawa lan Sunda kuwi awitane padha-padha nganggo basa Malayik Hesen. Basane wong Jawa lan Sunda awit kapisah saka keluarga Malayik Hesen, yaiku sawijining keluarga Austronesia kira-kira awit 2246 tahun kepungkur. Miturut petungan ilmuwan Joseph Glinka, basa Jawa lan basa Sunda kuwi sejatine isih ana ing siji basa, yaiku digolongna basa Jawa. Jawa lan Sunda iki awit pisah kurang luwih 2168 tahun kepungkur utawa 146 sadurunge Masehi. Taun wiwitan pisahe peradaban Sunda lan Jawa sing imbase dadi ning bebedan basa. Iki kedadian sadurunge peradaban ing Jawa ngenal basa Sanskerta lan kenal sistem kerajaan. Dadi aja sampeyan anggap yen sadurunge anane kerajaan kuwi wong ing Pulo Jawa durung duwe peradaban. Wis ana peradaban, ning isih rupa kelompok lan suku-suku cilik sing dadi cikal bakal kerajaan sing kaya awake dhewe kenal mengkone. Migrasi lan akulturasi budaya saka India ing periode sabanjure bakal menehi werna anyar ing peradaban wong ing Pulo Jawa, utamane ing budaya, tulisan, basa, agama lan sistem pamrentahan. Ing wiwitan taun Masehi, wong-wong sing manggon ing Nusantara awit ngedekno sistem pamrentahan monarki utawa kerajaan. Nalika wong-wong ing Pulo Jawa awit kenal sistem negara, gap basane tambah saya amba. Merga kesepakatan kanggo nyebut barang, kedadian lan sifat iki diatur dening sistem struktural. Peradaban sing nganut sistem kerajaan awitan ing Pulo Jawa justru ora diwiwiti saka Jawa Tengah lan Jawa Timur, justru saka Jawa Barat. Nanging perlu tak tegesi maneh ben cara ndeloke sampeyan iso amba, biyen wates-wates provinsi kuwi durung ana. Dadi sejatine biyen kabeh wong sing saiki diarani wong Sunda lan wong Jawa kuwi ya wong Jawa kabeh, wong sing manggon ning Pulo Jawa. Arep Betawi apa suku liyane ya tetep Jawa. Lan ing abad 4 utawa sakwise ngadege kerajaan Kutai ing Kalimantan, ing tlatah sing saiki diarani Bogor nganti tlatah Banten lan sak piturute ngadeg kerajaan sing jenenge Tarumanegara. Pusat ibu kotane ana ing Jayasinghapura. Sejarah Tarumanegara iki perlu tak sebutake merga mengko ana gegandengane karo jeneng Sunda.
kanthi resmi. Kerajaan Tarumanegara ngalami kejayaan kurang luwih udakara nganti 358 taun. Sumber sing tak nggo medhar Tarumanegara iki yaiku buku Tahta Raja-Raja Jawa, Intrik dalam Kekuasaan karangane Dwi Lestari. Ing wayah sing dawa kuwi, Tarumanegara nate ganti raja nganti ping 11. Jeneng-jenenge lan wayah pamrentahane yaiku kaya sing tak sebutake iki. Jaya Singawarman, Dharma Yawarman, Purnawarman, Wisnuwarman, Candrawarman, Suryawarman, Kertawarman, Sudawarman, Haruwangsawarman, Nagajayawarman, lan Linggawarman. Nah, nek sampean wigati marang jeneng raja-raja Tarumanegara kuwi mau, mburine ana jeneng Warman kabeh. Padha persis karo asmane Raja Kutai Purba ing Kalimantan yaiku Mulawarman sing prasastine ana ing Museum Nasional Jakarta. Mulawarman kuwi putrane Aswawarman lan Aswawarman kuwi putrane Kudungga utawa Kudunga, raja pisanan Kutai. Jeneng Warman iki nduduhake yen ing jaman kuwi pengaruh India kuwi jelas nyata. Dadi nek ana sing ngeyel yen India ora duwe pengaruh marang Nuswantara utawa sakwalike Nuswantara sing mengaruhi India, iki jawabane. Warman kuwi asale saka basa Sanskerta sing digunakake kanggo jeneng mburi wong-wong India sisih kidul. Kudunggan jenakno anak-anake nganggo jeneng Warman kuwi kanggo tujuan nerusake trah satria, kasta satria lan kasta kuwi uga ciri khas India. Jeneng marga iki banjur digawa menyang Jawa lan dienggo jeneng raja-raja Tarumanegara nganti Linggawarman. Sawise Linggawarman raja kaping 11 seda, tahta kerajaan diserahno marang mantune kang aran Tarusbawa. Merga Linggawarman ora duwe anak lanang. Tarusbawa wis ora nganggo jeneng Warman maneh ing mburi jenenge. Tarusbawa dadi raja kanthi gelar Sri Maharaja Tarusbawa Dharma Waskita Manunggala Jaya Sunda Sembawa. Nah, ing mangsa kepemimpinan Tarusbawa iki, kerajaan Tarumanegara rada ngalami kemerosotan, mudhun. Saengga kanggo ngatasi iki, Tarusbawa banjur ngupayani iki kanthi ngubah jeneng kerajaan. Jeneng sing dipilih yaiku Sunda. Saka Tarumanegara diubah dadi Kerajaan Sunda. Tarusbawa duwe pangarep yen pangowan jeneng iki mengko isa mbuwang apes. Nanging justru sing kedadean yaiku sakwalike. Pangowan jeneng iki ndadekake momentum kanggo para pihak sing ora seneng karo Tarusbawa nganakake pemberontakan. Wilayah sangisore Kerajaan Sunda sing arane Tlatah Galuh njaluk ucul saka Sunda. Pemimpinnya jenenge Wreti Kandayun. Pendukungnya Wreti Kandayun iki cacahe akeh saengga upaya kanggo ucul saka kerajaan Sunda pungkasane kasil. Ora mung ucul, nanging uga ngasilake kekuatan anyar ing tlatah Jawa sisih kulon. Yen kerajaan Sunda kuwi pusate ana ing Bogor, nah kerajaan Galuh iki pusat pamrentahane kira-kira ana ing Ciamis. Wreti Kandayun dadi raja kaping pisanan kerajaan Galuh. Wreti Kandayun duwe anak lanang loro sing barep jenenge Sempakwaja lan adine jenenge Mandiminyak. Ora sah guyu jenenge ancen ngono. Sakwise Wreti Kandayun seda, sing dadi penerus dudu Sempakwaja nanging Mandiminyak. Merga Sempakwaja iki ngalami cacat. Senajan cacat, nanging Sempakwaja iso duwe anak jenenge Purbasora. Nanging bojone Sempakwaja ketoke kepeksa kawin karo dekne lan pungkasane nglakoni sesambungan peteng karo ibene dhewe sing dadi raja yaiku Mandiminyak, adine Sempakwaja. Sesambungan peteng iki ngasilake anak sing jenenge Brantasena. Dadi Brantasena iki sejatine tunggal ibu karo Purbasora. Brantasena utawa Sana iki pungkasane dadi raja nerusake tahta bapake Mandiminyak. Nalika Brantasena dadi raja, Purbasora ora trima lan nganakake pemberontakan. Alasane ya mergo dheweke anake Sempakwaja lan dheweke sehat. Dadi dheweke rumangsa luwih duwe hak tinimbang Brantasena. Perang antarane rong dulur iki ora iso diendoni maneh. Lan pungkasane Purbasora kasil ngrebut tahta kerajaan Galuh saka Brantasena. Brantasena lan kaluwargane pungkasane lunga saka kerajaan Galuh lan ngungsi ing tlatah Pakuan jenenge. Tlatah Pakuan iki minangka tlatah kekuasaane kerajaan Sunda sing
uga sing ngadeg nalika kuwi. Senajan kerajaan Galuh pernah duwe sejarah peteng karo Sunda merga pernah berontak, nanging sesambungan Sunda lan Galuh dadi apik maneh nalika Galuh dipimpin dening Brantasena. Mula nalika Tarusbawa Raja Sunda mangerteni yen Brantasena dadi buronan kerajaan Galuh, dhewe niat nulungi lan gelem menehi suwaka politik. Mula kanggo nguwati sesambungan, Brantasena lan Tarusbawa banjur besanan. Anake Brantasena sing jenenge Sanjaya dinikahake karo anake Tarusbawa sing arane Teja Kencana. Nalika Tarusbawa seda, tahtane banjur diterusno dening mantune yaiku Raden Sanjaya kuwi mau. Nganti tekan kene yen sampean takon apa agamane Sanjaya lan apa bahasane, agamane yaiku Hindu. Buktine mengko ana ing candi-candi sing dibangun ing Jawa Tengah. Lan basane yaiku basa Sansekerta. Sakwise oleh kuwasa ing kerajaan Sunda, Sanjaya wiwit tukul kepengin kanggo nguwasani kerajaan Galuh maneh. Merga kuwi omahe dhewe nalika cilik. Sanjaya awit nyerang Galuh lan menang. Mula tahta Galuh balik maneh ing keturunane Brantasena aran Sanjaya ing udakara taun 723 Masehi. Balike tahta kerajaan Galuh iki ndadekake Sanjaya dadi mimpin rong kerajaan Sunda lan kerajaan Galuh. Ora dilebur ning tetep isih duwe jeneng dhewe-dhewe. Ya kira-kira padha karo Cirebon lan Banten ing jaman Sunan Gunung Jati. Mula kanggo ngurangi bebane, Sanjaya masrahake kerajaan Sunda marang putrane. Ing wektu sing padha, Sanjaya uga oleh warisan tahta kerajaan Kalingga. Merga dheweke iki putrane Maharani. Maharani kuwi putri kerajaan Kalingga sing pusate ana ning Jepara. Jepara kuwi Jawa Tengah. Kalingga butuh pemimpin anyar sing kuat lan wong sing dianggep cocok yaiku Sanjaya. Mula Sanjaya iki ora baen-baen. Wilayah kekuasaane ombo banget. 3, Sunda, Galuh lan Kalingga. Nanging pungkasane Sanjaya milih marisake tahta ing 3 kerajaan kuwi marang putra-putrane. Lan dheweke luwih milih tapa lan lunga menyang tlatah Jawa Tengah. Ing tlatah Jawa Tengah iki Sanjaya ngedegake kerajaan anyar kang aran Medang Kamulan utawa uga diarani Mataram Kuno utawa Mataram Hindu. Dadi beda karo Mataram Islam ya. Fakta iki katulis ing prasasti Mantiasih ing taun 907. Ing prasasti iki disebutake yen raja pisanan kerajaan Medang utawa Mataram yaiku Rake Mataram Sang Ratu Sanjaya. Nanging lokasi wiwitane iki isih dadi misteri merga ing prasasti Mantiasih mung katulis Rimedang Ripoh Pitu. Nah, Poh Pitu iki ning ndi? Penelitian Balai Arkeologi Yogyakarta sing paling anyar nuduhake yen awitan manggone kerajaan Medang sing didekno Raden Sanjaya iki diperkirakno ana ing daerah Grobogan. Sampeyan menawa luwih akrab Purwodadi. Purwodadi kuwi Grobogan. Nah, kerajaan iki tepake ana ing Desa Banjarrejo, Kecamatan Gabus, Grobogan. Ing kene akeh ditemokno barang-barang kuno peninggalane Medang sing saiki didadekake museum. Bukti-bukti yang ada seperti ada penemuan 100 kg koin, kemudian ada banyak temuan emas, terus banyak gerabah. Itu dari penelitian dari arkeologi Yogyakarta bahwa Medang itu pemukiman yang sangat maju dan padat karena sudah ada emas, sudah ada tembikar, kemudian sudah ada perdagangan dengan Cina. Itu menunjukkan masyarakat Medang sudah zaman dulu sudah maju. Cerita pindahe Sanjaya saka Galuh menyang Jawa Tengah iki uga dieling ing cerita legenda masyarakat Jawa yaiku kisah Haji Saka lan Dewata Cengkar. Nanging miturutku iki cerita sanepan, kiasan. Lan miturutku iki minangka produk saka dinasti Sailendra, rival dinasti Sanjaya ing kerajaan Medang menggone. Ana unsur politike. Saka kene iso dingerteni yen ing abad iki, abad nalika Raden Sanjaya ngedeke kerajaan Medang utawa Mataram iki, kira-kira basane wong Sunda lan Jawa ya isih padha, yaiku basa Sansekerta. Variasi lan modifikasi basa iki awit katon nalika kerajaan Galuh lan kerajaan Mataram awit ngrembaka dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Keturunane Sanjaya sing ning Jawa Tengah ngembangake basa Sansekerta dadi basa Jawa kuno utawa basa Kawi.
lan keturunane Sanjaya sing ning Jawa Barat ngembangake basa Sanskerta dadi basa Sunda. Prosese alon-alon. Perkembangan lan bebedan basa iki awet saya adoh nalika struktural kerajaan duwe aran kang beda-beda kanggo menehi jeneng barang, sifat lan kedadean. Salah sijine yaiku ing jabatan. Ing Mataram awet dikenal istilah-istilah kayata Sri, Dyah, Sang, Si lan Pu utawa biasanya awake dhewe nyebut Empu ilat Jawa. Saya mrene dominasi kerajaan warisan Sanjaya sing ana ing Jawa Tengah awet luwih dominan timbang sing ning Jawa Barat. Senajan asal usule ya saka Jawa Barat. Anak turune Linggawar Mantarumanegara sing ana ing Sumatera uga kasil ngedegake Sriwijaya lan ngrembaka dadi kerajaan gedhe. Kuwi asale uga saka Jawa Barat, saka Tarumanegara. Lan saka Tarumanegara iki uga lair trah anyar sakliyane Sanjaya yaiku dinasti Sailendra. Ing Jawa Tengah Trah Sanjaya awit mbangun akeh candhi sing corake Hindu sing akeh kasebar ing tlatah Kedu lan Dieng. Lan tahta Mataram dhewe sempat gonta-ganti raja saka dinasti Sanjaya menyang dinasti Sailendra. Dinasti Sailendra kuwi sing bangun Borobudur lan agamane Buddha lan banjur balik maneh ing dinasti Sanjaya sing diwakili Rakai Pikatan sing bangun candhi Prambanan. Rakai Pikatan kuwi padha karo Sanjaya, nganut Hindu Siwa. Nganti pungkasane pindah ing Jawa Timur zamane Empu Sindok lan gawe dinasti anyar yaiku dinasti Isyana. Dudu Isyana Saraswati ya. Uga dudu dinasti Raisa, nanging dinasti Isyana. Balik ing Jawa lan Sunda maneh. Miturut sejarawan Bernard Fleck, warisan kerajaan sing ana ing Jawa Tengah katon luwih dominan tinimbang sing ana ing Jawa Barat. Ing jaman-jaman iku wis tukul akeh kerajaan-kerajaan gedhe ing Jawa Tengah lan Jawa Timur. Nanging ning Sunda ora akeh pangowahan ing tlatah Sunda. Mung kerajaan Pajajaran sing lumayan duweni jeneng lan dianggep minangka kerajaan Sunda paling tuwa ing tlatah Jawa Barat. Dadi kanthi umum Jawa kuwi didominasi kerajaan utawa kesultanan gedhe. Dene Sunda didominasi kerajaan cilik. Kahanan kasebut uga menehi gambaran sing beda ing babagan ciri-cirine wong Jawa lan wong Sunda. Mula kenapa basa Jawa iku iso beda karo basa Sunda senajan manggon ing pulo sing padha ya amarga ana bedan sejarah sing cetha ing pengembangane masyarakat lan kabudayan kekarone. Ing ngendi prabédan iki sing njalari bedane budaya lan basa antarane basa Jawa lan basa Sunda. Dadi senajan sak pulo ning ora banjur ateges basane uga padha. Amarga beda babagan ing pengembangane ing masyarakate. Contone ya basa Jawa ku karo basa Jawane sampean. Nek sampean gatekno mesti tetep ana sing beda. Ning kuwi ora masalah. Arep Jawa ndi ae, arep suku ndi ae, sing penting awake dhewe kudu tetep syukur iso urip ing tlatah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Aku bangga dadi wong Jawa merga kuwi wis takdire pangeran sing kudu tak tampa kanthi ikhlas. Aku ora minder babar blas merga padha-padha menungsane. Nanging rasa bangga iki ora oleh ndadekake aku gething lan ora rukun marang suku bangsa liyane. Bangga marang identitas kuwi penting, nanging dadi wong sing duweni manfaat kuwi luwih penting. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.